Bu, iki kula sing tak lakoni kula demi Allah panjenengan ora tujuan pamer, wallahi ora tujuan pamer. Kepen peteng lakoni wong sing ngrasakna dhewe, Pak. Iku bar salat dikir rampung batas salat paling ora ping 100 yen bisa 200. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Kayak gitu. Bisa ya. Terus bar niku sing dadekna urip susah apa sih? Kita punya dosa besar tapi orang sadar, Pak. Dosanya apa? Nyakiti hati wong tua loro ke kuburan iki dongakna wong tua loro niku. Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Malah ngrenyong kaya kula kan donga jarang nganggo bahasa Arab, Pak. Soalnya donga kan jaluk ya, Bu. Sing ana donga kuwi jaluk. Lah nganggo bahasa Arab nyong ora ngerti artine sih jaluk apa kan ora ngerti dijaluk. Nyong mending ana ya Allah Gusti lamun salate nyong ora ganjaran aku ikhlas. Nyong sedekah tapi nyong di dosa aku ikhlas tapi tolong Gusti mau ibadah nyong di ganjaran yakin Gusti nyong orang jaluk ganjaran suil pun dari ibadah saya kerjakan tolong pahalanya ibadah nyong mau bapak ibu nyong alam bahasa punya kayak itu terus baca Quran jadi wong Islam orang bisa baca orang keprimen sih niki sing kula lakoni Pak sadina kudu sajus Bu yakin iki ngono pikirannya ngono sampai cukup motor bisa kredit cukup mobil bisa kredit cukup perumahan bisa kredit bener Pak kenapa membaca Quran bisa kredit dikredit subuh pirang lembar duhur tambah jatah sadina sewengi ke sajus ya semua orang bisa baca Quran keprimen karena semua orang bisa nggih kulhu cukup ping 3 sanggare istiqomah tapi yang sing komplit kok ora terang ya sing telo lemot ya kulhu maksudnya Malaikat Muharram nggo narik rezeki Bu monggo dilakoni sallallahu alaihi Muhammad 313 terus maca surat apa ayat kursi ping 11 sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 313 ya Allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sampai rampung 11 ya narik rezeki ya kita ikhtiar perkara Gusti Allah melarat ya urusan Gusti Allah yo saiki ngaji seloko-seloko patok niki Muharram. Muharram niki artinya apa sih? Yuk kita hijrah. Hijrah apa nih? Orang pindah tempatnya, Pak. Hijrah apa? Kelakuane. Semuanya sholatnya pada sungkan. Ayo sholatnya dikentengi. Sholat pemain perut paling mati ini. Semuanya medit jadi loman. Semuanya tukaran beda di rukun. Wong wadon pada wani karo wong lanang. Geser hijrah. Wong wadon mah keluargane paling gampang kan wong wadon. Wong wadon kan ana ngajine gelem tapi lakonane pada sungkan. Bener apa ora, Bu? Aku apa ora sih? Wong wadon gelem ngambung pipine wong lanang gitu kowe. Ngambung pipine wong lanang kok ligane padha karo ngambung Hajar Aswad jeneng Mekah. Lah sampe nang Mekah duit 1 juta. Makanya kesalahan atau orang mana sakit na bulan jumroh dan rumah Hajar Aswad geletak demi orang itu. Alasannya apa? Nyuman takon, lo begitu ngurusi pribadi nih, wong alasannya apa? Mau pengak, mau bakong nong. Kita nafsu, apa ada gajah mau pengak bako, sangat kali. Wong wadon gelem ngumbai pakaian sing lanang, anggere ikhlas apa ora? Ya kadang-kadang kita jujur. Mari kita kayak ikhlas lah kita ya tangannya ngucek jangan rumah. Hari gelem kowe ngumbahi kowe sadurunge kotor sing pakene bojone dosane sampean ilang. Boleh wong adu ya lupa ngapura karo silana gampang ngumbahi kok mari sing dipraktekne Mas Gen. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salamatan damu ngolak-balik kaya goreng tempe. Pipine damu kanan kiri. Sing anak edruk ora tau sih. Itu sambet nangan dunia sambet nangan ndi, Pak? Nek ngomongin kono, Mas. Apa? Katoke dijuli. Anake dermane. Kok ninggale apa prime sih ora nyemiti kas ngaji. Mukan dosane akeh men karo same wong maneh ngombe. Ayo enek kapan ngombe. Ora patak kondisi ngombane esuk bakal wis gak sempat. Makane waduh sekali ngombe ngomone mesin cuci. Ya wis musuh mesin cuci no. Ngombe Ki jambira wis durung dasar ya. Wis samene bae ya. Yo ngaji seloko-seloko bathok maknane apa seloko bathok wong urip aja mikir dunia terus. Wis aja ana akhirat ya Pak. Alam barzakh kuburan iki.
Kira-kira wong urip nang dunya karo nang alam barzah suwe nang ndi? Nyopan takon Kanjeng Nabi umure pira? 3 awit baginda Rasul wafat dimakamaken sampai saiki sepirang ribu tahun. 1448 niku hijrahe Pak orang bilang lahire. Durung sinten Nabi Adam, Nabi Nuh, Masya Allah jutaan tahun ning alam barzah. Lha kudu mikir akhirat bathoke enak iki eling karo aturane Gusti. Lurus kita nggak ada cengang sana menemen dilawani menghalalkan segala macam cara ya Allah saking ngaksana lurus bisa orang hormati listrik lurus bisa orang hormati listrik mau saiki ya maka kerja desa durungnya subuh istri kasih murup balik lu bari isam wis murup maning nyatane sembayang orang apa-apa orang nyatane melarat beketer kowe wong rezeki wis ditakdir dening Gusti Allah Pak pada lurae rezekine sejen apa sejen tetap sejen pada mubaliknya sejen rezeki ditakdir dan ibu semuanya wadon aja sok banding-bandingaken rezekine bojone wadon liya ya Bu nggih sing onaan nggih rezeki ke Mas Ono ngalami dhewe kapan duduse dibu kiai dina kan nang omah kaya itu transit panganan akeh nemen ku dienggo wedak cilik kan cukup kan mesti dipengi aja kan cukup anggur aja mungkin iki nyemike nek ono mangan apa Dad Durung apa-apa ya yakin. Semangat anaknya sama panitia. Lu bemper tok. Orang salah. Orang lagi cerita rezeki jatuh dari lah kula nate kudu pengajian di ngomong mangan. Lho panganan piring yang semua mangan tak sedeleng. Dagingnya gede nemen. Lu dalam piring dene ciri-ciri kabeh nu batin ondan ke ngormati nu dadi kiai ya. Ini nyatanya barang jago barang mangan barang aku daging gede nih semuanya yakin orang nyakoran di kok barang terletak ya apa semua Pak lah usah cilik guna kandung lu nggak dagingnya bukan diberangsang ya Allah jauh sih so ibu aja teh jago ini cicil ini mah jujur melas bukan viral ya ada yang ngatain malah lu ngajak apa tak kena jawab lu ya orang lunga-lunga ya akhirnya belum mengawakan jalan aku tunggu jamu orang gak dinaikin kepengen dari sekian gelondor kayak keran kepengen coba Quran dibaca Pak Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa aku minas sholihin turun Gusti nuturina satelit maning orang muni nyoban salat Pak nyoban puasa orang nyoban sedekah lagi kaitannya karo Muharram percaya Quran itu baca Pak wa idza mabtalahu faqadara alaihi rizqa fa yaqulu rabbi ahana menungsa ku artine rezeki serat rata-rata ngomongnya meneng ngono ki Gusti lek ora seneng karo ngono apa primen ya lu padha sing mbaya kenteng nemen kaya jamaah be ora lek bisa nek karo rezeki serat Gusti lek ora seneng karo nyo iki dijawab dari Gusti kala ora dudu ora seneng karo kono walla tuqribunal yatim kotor pada mulia na bocah yatim wala tahadduna ala ta'amil miskin orang pedagang pangan kalau semua miskin itu syaratnya sedekah Bu ya Allah mau sedekah orang kudu ngenteni sugih Pak dosa sedekah itu jadi magnet menarik rezeki wis aja ada sing angel-angel zakat fitrah kan rezeki niku sedekah wajib Pak zakat fitrah pirang kilo nang kene 3 kilo beras paling apik 1 kilo pira malas ping kilo pira katang 5 tahun sapisan coba bisa lagi rezeki lupa duit paling sampai 1 100 juta ratusan juta gara-gara zakat fitrah Islam rezeki nomber yakin saya nomber Islam papan medang aja ora usah butuh banyu apa nih kang rogosak ngetok nabi ora usah bisa medang tanpa godok tanpa tuku soalnya zakat fitrah ini caranya primen gampang mau utak mau mikir bisa medang orang butuh orang tuku gampang caranya kadolan tanggalan ini lalu dolan dari itu harus diwecangi medit dolan mana medang sebenarnya kan orang bodoh bodoh dari rumah malah basa-basi wong Jawa orang sama medang mat usah lewat telu bekwetong sing anak-anak medang ya sing rumah ya tersinggung sama kan dolan orang ganti satu sampai sadana batin bilang batin ya orang dolan orang sampai ngomong kita jangan betutin ya
Malah barang dinungi diremoni ngono ki dari wedang kaya cilaka Mas. Cilaka siapa bocine laka. Ayo ke beni ndir niki monine moya paling wedang nang bocine lah. Wedang cilaka bocine. Nah, adine kan saya sing dapur golek teko. Iki tamu melongo dadi ki temen mangan kan dari saiki. Ya kiye sing ana teko, mana ora tek ya bongkok. Cek gelas. Lamun ibaraken rezeki tuku sing ben usaha teko bluber. Blubere mari ndingi sore gelas kan api sing tatakan melu-melu teles. Ya tuku sore terus kan tatakan teles. Lihat tatakan siapa kayak pilih dalan gede Pak, salat ora puasa ora agamane sejen. Tapi kan nyatane bahasa beda sing panen kae sing ora salat ora puasa. Sapa? Cina. Gula teh payu, berasa payu pakane payu ngene badane wong Jawa ki sing panen Cina, badane sing wong Jawa sing sara. Sebab apa udan galdina. Ora bisa makat kerja, ora serang ora selasa, tepoknya metu sih. Boleh Cina putih-putih nemen lak Cina ireng. Yang jauh kayak budak-budak ya. Ya Cina oleh apik terus sampean ngompak tiba terus kemringet gawe lapis beberapa dadi lapis Cina tapi Jawa. Mulalane ya tanpa ambar tanpa Cina Pak. Tukang batu tukang eta gara sampean gawe wong sing dapat pinggir ngepres tembok kayak wong Cina. Terus sampai jajan bundel ukuran. Nona abang bundel jerone kacang ijo seneke godhong gedang arane apa? Bol Cina, jajan bebol Cina, tang ya Allah bol Cina iki jajan ya ora apa. Lah barang dipangan ya Allah dene kan enak ya. Di Cina apa bebol bisa enak apa maning ngarep. Ya dia. Ya ora usah dipraktekno ora usah. Wong Jawa butek-butek soalnya apa kecandak wong ya. Terus jenengan yo pekarangan ditamburi gedang sinanggur sampean nyirami jenengan. Natane barang wae lan muni gedang Ambon, gedang Jawa ndi. Sampeyan wong Jawa nang jeruk, jeruke gede jeruk Bali, jeruk Jawa ana. Sampeyan wong Jawa nang jambu, jambune gede jambu Bangkok. Nang rambutan dan barang lotok rambutan Aceh. Gawe kamir amba mutung nek kamir arep. Sampai bengkel dan motor usir ada kali kalau kunci sak kunci Inggris. Kunci Jawa ndi. Wong Jawa kudu mana apa kowe barang anak gula sing apa sing butek kowe gula. Oh, butek aku Jawa. Asem ya, asem Jawa, enak kok kampret. Mulai lagi Muharram buat hijrah soalnya apa urip nang dunya iki bosenan, sing ora bosen besok ning alam akhirat. Wal akhiratu khairu wa abqa iki Quran iki. Lah sekira sing arane bosen keprimen Pak. Wong lanang-lanang lagi durung lakon mangan sate, iki mangan sate enak apa? Rata-rata sate enak ya. Ini lagi badaji, dan tidak ketemu daging primen. Blenger, dunia kayak sini aja gue. Bangun rumah, takon ini bangun rumah, seneng apa orang? Seneng, nyaman takon seneng bangun rumah pirang tahun tak. Lagi nih beda, pak di sawah kurang ya. Gue berjalan waktu 4 tahun 5 tahun biasa. Tuh kendaraan motor sing umum, senengnya lagi kapan? Udah banyak sing dealer, sing plastikan, gak sih diisi dipanasi, berarti kotor tau orang cacak mana bentangannya waduh. Mana teman turu kan seboleh sikil kali ini kalau motor bukan cukup kakaknya sih 1 tahun ya dari PTP sungkan kacak ada kayak aku lah bocor kan bocor dengan nanti kabel bocor seneng lagi kapan kita nanya yang kemudian rombongan tok yakin di kondangan siapa sudah berkata siapa mantan isi golongannya asik aju ape atos akas awas kulit halus di keloni asik nom sih mantan nanya ada jangan turun bareng aku sih bareng ini kamu tadi kan ayo pan ngomong isin ya makanya lakoni gelem tapi ngakune ora mantan nanya rene waktu saru sisi tunggu wong loro yakin saru tok joy tok sini iki bagi rosa-rosa anu jelolo kan debuk tiba lah bapane marani apa kroma bene sing tiba sarung mah sarung kan mah debuk ah sarungan nyong nih saya ini lakon, marah dia mana lah sumuk mana wong lanang bojone ayu nemen bae demenan selingkuh. Anak beli, anak pakai. Kamu udah kepengin. Lalu udah kepengin kan turun dosa pada udah kepengin. Sing wong wadon ora ayu keprimen ya Bu, mripate ben damar kami. Alise ke nanggal sepisan kaya wulan tanggal siji tapi teges cilik. Pipine memplek duren sejuring, untune cilik-cilik mejete ngut lambene nyegar jambe,
drijine mucuk erik oleh mlaku lembene darat sempal bangkekan ngawon kemit boku saya gitar sekali lakune kaya macan kuwi gedut kaya lato-lato mulane ki sing nom-nom ari laku biasa beken ora usah dingono-ngonona nek nang anak mumet ya Pak terus wong wadon aja kadiran ayu terus wani karo soalnya apa akhirnya ayune wadon salah wase niki nyora moyo ibu ayate ginanyo apa-apa ngomong sina ayate wa man nu amirhu nu naqisu fil khalqi afala yaqilun sapa jawab ora dikurangi kenikmatane Pak wadon ayu patang kudu mengingsor menek kena ora karuan yakin wis ora percaya bukan ora percaya sing umur sampe tak menduwur kok buktikna omongane nyong ya sisa tak menduwur kok bari sing kene celak kanjeng kandel mripate dijunjuk kaya ngono pipine diabang-abang kaya ayam olok-olok udane kaya celeng mulane wong ayu karo ora ayu Pak anger wis tuwa Pak padha bae Pak padha bae wis kowe paham apa ora ki Bu yakin iki lha mulane niki selalu eling karo Gusti Bathok elalulah intine niku sirama menyang Solo ibu bapak mari Solo balik gawa payung sirama niku siram adus banyu wudu menyang Solo salat 5 waktu anggere pada gelem salat 5 waktu apa mari jamaah tepat waktu mesipan oleh payung Pak payung siapa filosofinya perlindungan saking Gusti Allah pengen dilindungi dari Gusti salatnya sing beres anggere salate kangelan tulung acara para polisi sing gampang mesti kangenane wis